Apa sih Nur Muhammad itu? Wiji kang dumadi saklebete gesang. Kalau bahasa syariah, Nur Muhammad itu hanya terdapat pada Nabi Muhammad. Tapi hakikatnya adalah Nur Muhammad itu adalah sesuatu yang belum diarani roh. Oke, kalau kami bicara biologi, itulah sel yang ada di dalam nutfah. Sel yang ada di dalam nutfah. Nutfah itu air apa? Air mani. Air mani. Di dalam itu ada sel. Tatkala nggak ada sel, itu tidak akan wujud panjenengan. Lah, sel inilah nanti akan disebut ruh. Umpama saya bicara tentang ayam, di dalam telur itu ada sel. Orang Jawa mengatakan las. Dengan las itu akhirnya miturut teori pengenggreman pitik, jadilah telur itu menjadi ayam. Ayam itu sebuah fisik, sebuah pernyataan wujudnya Nur Muhammad yang disebut las. Jenengan kali kula dohir fisik iku wujudnya Nur Muhammad. Yang Nur Muhammad akan diceluk namanya ruh. Ketika saat itu Allah kan dawuh, alastu birabbikum. Jenengan jawab qalu bala syahidna. Kalau tidak ada itu, nggak mungkin akan terjadilah wujudin dunya saisine, yaitu wujud dunya, yaitu jasad sampean. Ingat, Allah menciptakan insan manusia itu satu unsur pertama jasad, dua adalah roh, jasmani dan rohani. Karena rohani itulah yang disebut Nur Muhammad atau sel itulah yang akan memunculkan nyatanya jasad iki engko ning dunya iki disebut insanul kamil. Jelas nggih? Kalau bahasa syariat Nur Muhammad ya Nabi Muhammad itu yang ada pada diri beliau sehingga bisa mencapai kemaksuman datang Allah. Sehingga didhawuhna di dalam hadits qudsi kalau enggak salah. Olehnya saya, kata Allah, menciptakan dunia dan seisinya karena adanya Nur Muhammad. Lagi diperdebatkan Pak Nur Muhammad ini, Pak. Apa sih Nur Muhammad? Ternyata secara hakikat Nur Muhammad itu ada di dirimu. Akhirnya ceceluk Muhammad awakmu iki. Iki jasad iki makhluk. Qul innama ana basarum mislukum. Saya juga manusia. Berarti makhluk. Lah nyatanya Nur Muhammad nyatanya kang rupa wujud sampean kali kula dohir iki. Tapi duduk dohir iki wujudnya Nur Muhammad sama dengan gini. Nurullah kang rupa dunya saisine iku sebetulnya adalah nyatane Allah, jengleh Allah, tapi bukan dunya saisine iku wujudnya Allah. Ngaji nek wonten kaya ngeten iki sik bingung, Pak. Satu kalimah dengan kalimah yang lain itu tabrakan koyoke. Tapi coba sampai netral no dengan iman, ojo dengan akal. Nek dengan akal tabrakan itu tadi. Nek dengan iman ngeten itu tadi nih.
Maksude iku ngene, hidup wal awwalu wal akhiru wadzahiru wal batin. Sampai ditegasno dalam ayat lain, kewujudannya laisa kamislihi syai'un. Kau tidak bisa menggambarkan, kau tidak bisa memberikan nama, kau tidak bisa apa ya? Wis rena-rena isine sampean niku ya mbekek meneng megek ngene meneng won. Ya wis. Oh, iku tah. Lah enggak akhirnya dadi ngono lah. Bahasa iku tah engko nek sampean ini sudah didatangkan cahaya makrifat Allah. Yes, itu yang pertama. Yang kedua, surat Al-Baqarah ayat 3 tadi. Dzalikal kitabula raiba fi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Yang ngene ya. Walladzina yu'minuna iman nangone bil ghaibi perkara gaib. Sapa perkara gaib iki sing dimaksud? Bapak Ibu, ini masih sebatas di muka safa. Lah iman iki rukune ana 6. Lah ngoten ta? Amantu billahi wa malaikati, termasuk malaikat iku ya gaib. Gaib. Bapak Ibu, oke lah secara syariat kita wajib beriman terhadap malaikat sebagai utusan Allah. Iku untuk supaya mengatur jasad iki ning donya cegak rusak. Tetapi kalau kita sudah naik pada level hakikat nuju makrifat, rukun iman 6 dimulai sangka Allah, iki kudu sampean akadiahkan. Lebokno nang iman yang pertama, cek dadi ahad, iman lebokno nang Allah. Amantu billah. Lah ngoten nggih. Pertama Allah. Wis. Hatimu harus dikunci hanya iman pada Allah, selainnya tidak. Tadi yang katakan lewat apa? Syirul asr itulah akan bisa mendorong ruh itu hanya beriman pada Allah. Oke, syariate ngomong, oh ya sing ngaji mukhlason, tapi ati sampean gak oleh iman nanggone makhluk, kudu ngomong, kudu imani nang Allah. Ngeten iki nek gak wong sing dipilih Allah gak kira, Pak. Pasti siapapun kita pasti menuduh yang membawa isi materi pengajian itu makhluk kuwe. Ya ini nantinya manakala tidak sama dengan pemahaman di antara satu yang dua, jadi kontroversi. Wis dadi gegeran rame, ditutup ae ngajine. Ditutup mawon. Loh, saya sudah ngalami Pak berkali-kali ngeten iki. Daerah, wis kula gak usah ngomong daerah pundi ya, kok saya. Dihentikan terjadi. Tapi menghentikan bukan pada waktu kula ngaji ngene mboten. Langsung dilerekne mboten. Habis itu, habis selesai, wis gak oleh ngaji maneh runu. Lho ngoten lho maksudnya. Menghentikan jangan di situ. Karena apa? Karena yang merasa tidak cocok materi ngisi ngaji tasawuf iki, karena mereka memakai akal, Pak, tidak memakai hati. Memakai akal, didukno ambek keterangan sarengat apa yang selama ini dia tekuni, wis pasti teng mriku akan dihasut oleh nafsu. Dheweke gak gelem nek diluweh ngalimi, dhek gak gelem.
Wah, aku itu apal kitab kok. Ya jelas. Ndi Pak ana critane kiai gelem ngambung tangane santri gak ono. Ya santri sing kudu ngambung tangane. Lah ngoten sih, dia enggak mau. Apa alasannya iblis diusir Allah? Karena dia merasa lebih bagus dari Adam. Ana khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Dia merasa luwih api. Wis itu. Wis niku pun rumus wis. Muklason gak usah sampean apa jenenge sembunyi-sembunyikan. Iku wis rumus. Kula nggih pernah kaya ngoten niku. Ibarate kula niki ning omah duwe sound system. Ben dina nggih kula sewakno. Nek ana wong sound system mlebu liya nang kawasaku mangkel, Pak. Nggih mboten? Mangkel. Iso-iso engko tak rusak desele, bengi-bengi lah ngoten nggih. Iku wis rumus karena kita dihasut oleh nafsu kita sendiri. Ibaratnya gak dadi seneng umpama kula niki wonten nyekel pondok lah kok pinggirin niku ana wong ngedekno pondok santriku padha mlayu rono kabeh gak mangkel aku lho. Mboten menginginkan kecuali guru akhirat ana sing cukul maneh tambah seneng. Tambah seneng, Pak. Tambah seneng. Ana sing cukul maneh iki nang YouTube tak delok-delok niki setahu saya wonten Buya Syakur wantun mlebet tenggone ranah makrifat wantun. Kaya Buya Ars As'ari ya iku ranah masuk ke makrifat sudah berani yes kula nggih seneng tambah ana ewangi rek gitu. Ya. Jadi masalah kaya pemahaman tergantung umat toh Pak ya. Wis aku cetha sing Buya Syakur ya wis Buya Syakur. Aku cetha sing Buya apa jenenge Buya Hasim ya nang Buya Hasim. Aku gak cetha nang ngene muklason aku tambah seneng. Dadi gak sampak kluyar-kluyur ngeten iki. Asline ngoten Pak. Estu. Kok kula angsal dikongkon milih ya. Mending enak ana omah turu ambek ngenteni pati. Wis iku tok. Orang-orang yang hatinya sudah mendekat dan likok datang Allah, prinsipnya mek situ tok. Pandang budal. Mek ngoten tok. Tapi gak iso keluar dari kodok kodare Allah. Tur ya gak iso apa jeneng ngatur Gusti Allah mboten saged. Sebab dhek sing diatur dudu Allah yang diatur. Jadi masih pincang ini dikong nang pintrang ya budal Pak aku. Wong kula sing diatur Allah mboten kula sing ngatur. Nggih sondok pincang kula. Mantun mundut bubul iki lho Pak, bubul. Mboten masalah. Niki pun sondok pemulihan pun rodok penak. Kembali kepada alladzina amanu walladzina amanu bil ghaib. Jadi yang dimaksud ghaib di situ adalah selain Allah. Bila mana itu kok yo masukin nang Allah. Masukin lo bila mana ranahnya ghaib bil ghaibi yo nang Allah barang. Iku wis patrah. Krana apa? Selama kita belum mengenal zikir sirul asrar, selama itu Allah nggih kegolong gaib. Cetha nggih? Wis. Jadi persepsi ini ngene lho Pak. Tentang Allah antara ahli syuhud dan ahli hijab. Nek ahli hijab niku beriman ketemu Allah itu besok nek wis tekane dina kiamat. Jadi yang dijadikan perdebatan di situ. Sementara ahli syuhud itu di dunia ini. Pertemuan Allah terjadi itu di dunia ini. Lah ini sing gak sinkron ada di sini.
Apa permasalahannya? Ini pun saiki tak netralno. Karena ahli hijab memakai akal. Wis titik. Memakai ainul basyariyah. Karena inilah. Terus ahli syuhud, sebab apa dia mengatakan biliko illah as-sa'ah di dunia. Maksudnya as-sa'ah di dunia ini, kematian ini batasnya. Di dunia bisa terjadi ngeten iki. Karena dia memakai hati, Pak. Memakai ruh. Ini. Memang Pak secara akal gak iso sampai niki kali kula niki ketemu Allah ya ora iso. Teori akal loh ya, mboten saged. Karena ingat Allah memberikan mata terhadap jasad yang disebut ainul basariyah itu untuk berinteraksi sesama makhluk. Delok wedang, delok lengser, delok rokok. Kanggo madhep nang kono. Tapi ingat juga Allah juga memberikan meripat hati yang disebut ainul basirah. Iku untuk menatap terhadap Allah. Enggak kita dua-duanya meripat dohir, meripat batin, iku kabeh nyawangi nang makhluk. Nek meripat dohir nyawangi nang makhluk, nek meripat hati imani nang makhluk. Iki letak kesalahan kita ada di situ. Mesti nenggone dewe-dewe, paham nggih? Jenengan iki duweni raja kaya, Pak. Rupa wedhus, rupa sapi. Turune gembul ambek sampean ning kamar. Mestine wonten gadangan. Nggon dhewe. Lah kok dilebokno ning jero kamar. Teleki yo ndukur kasur dadi sitok. Jane yo gak nglarang iku hak-hake dhewe lha ngoten nggih. Akhirnya muncullah ayat la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghai. Tidak ada paksaan bagimu untuk mengikuti ajaran Rasulullah yang dinu tauhid ini. Bapak Ibu hadirin, jadi wis sak temene kalau ayat walladzina amanu apa mang? Bil ghaibi, harus percaya tentang gaib miturut hukum syariat iku rukun iman, termasuk melebu datang rukun iman wajib, tapi ojo mandek terus ning kono. Dadi kegaibane Allah bagi dirimu biar tidak gaib lagi. Nggih.